Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada sore hari ini kita diberi kesempatan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala bermajelis ta'lim. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, "Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah." Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kedatangan kita kali ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya nikmat sehat dan waktu luang sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmatani maghbunun fi ma katsirun minan nas wal faru. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Nah, dan pada kesempatan kali ini alhamdulillah kita sudah memasuki bulan Ramadan, yakni hari yang keempat nggih. Masyaallah, hari keempat. Masyaallah. Semoga puasa kita ini yakni puasa lahir batin, amal ibadah kita amal ibadah lahir batin. Karena apa? Karena ketika amal ibadah itu lahir dan batin, maka itu bisa dipastikan nggih, kita itu dimasukkan surga Allah Subhanahu wa taala. Karena itu alamat nggih. Jadi amal itu ojo ngantek gak lahir batin. Karena apa? Karena kita takut nggih, sebagaimana yang disabdakan Nabi Muhammad SAW nggih di dalam hadis arba'in, hadis nomor 4 nggih. Yani inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil jannah hatta ma yakuna bainahu wa baina illa dira'un fayasbiqu 'alal kitab fayamalu bi amali ahlin nar fayadkhuluha. Jadi ada seseorang, inna ahadakum, sesungguhnya ada seseorang yang dia beramal nggih sebagaimana amalan ahli surga nggih. Jadi inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil jannah, amalan ahli surga. Kayak kita sekarang ini puasa itu termasuk amalan ahli surga. Bermajelis taklim itu amalan ahli surga. Secara dohir kita mengamalkan amalan ahli surga, itu alamat kita masuk surga gitu. Jadi inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil jannah. Ngamalno amalan ahli surga. Bahkan termasuk di antara keistimewaan puasa itu ana pintu tersendiri jenenge pintu arroyan nggih. Wong sing ahli poso iku termasuk wong sing posone lahir batin. Nek poso dohire tok gak masuk ning kono. Maka poso iku lahir dan batin, menahan diri dari yang membatalkan puasa dan yang menghanguskan pahala puasa gitu. Dadi lahir batin. Ojo ngantek kaya ning ngene hadis iki. Inna hadakum la ya'malu bi amali ahli jannah hatta ma yakuna bainahu wa baina illa dira'un fayasbiqu 'alal kitab fayamalu bi amali ahli nar fayadkhuluha. Dadekne iku amalane apik terus nggih. Karena catatan takdir dia itu neraka, sehingga dia itu akhirnya mengamalkan amal ahli neraka terus kemudian masuk neraka. Nah, ini yang kita takutkan ya, amalane ketoke apik dadak akhirnya diakhiri amalan elek terus masuk neraka. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlin nar, dan ada seorang yang amalan ahli neraka, kaya wayahe poso gak melu poso. Nggih. Yo wayahe poso gak melu poso, iki dhek Islam. Mulane nek wong gak poso, gak salat, mulane nek kita duwe kanca iki misale kadang ngaji, kadang ora, kadang turu gak ada masalah. Nggih, bahkan aku iku ngaji ki umpama ana wong loro tok iku saya tetep ngaji. Dadi gak usah kuwatir, gak ono jamaah gak usah kuwatir. Ini jeneng ngaji ku. Nek cara kula ngoten, beda mungkin nek Pak Harjito nggih. Kan ngoten. Nggih, dadi mergo apa? Mergo Allah sendiri pernah dinyatakan oleh Nabi Muhammad dalam hadis nggih. Innallaha la yu'ayyidu nggih. Hadzal dina
birrajulil fajir nggih. Sesungguhnya agama ini akan dikuatkan oleh Allah dengan laki-laki yang fajir. Bahkan ahli maksiat tapi dia Islam. Itu bisa menguatkan agama. Contohnya apa? Kemarin itu Abu Mihjan ahli mabuk. Oh gak terima mabuk nggih. Ahli mabuk nggih, pemabuk. Iku wae ternyata gara-gara Abu Mihjan maju medan perang, musuh gentar dan takut. Dan akhirnya Abu Mihjan husnul khotimah gitu. Dadi nek ana kancane awake dhewe isih berbuat maksiat, wis ngaji, isih berbuat maksiat, isih arasar ngaji. Kadang wis ngaji isih konangan gak melok poso misale. Ya wis didoakan saja nggih. Sehingga kita nanti teman kita itu bisa banyak dan kita bisa mendakwahi dengan pelan-pelan. Ojo diejek nggih, ojo diejek, kita dakwahi dengan pelan-pelan. Dadi gak masalah misale kadang budal ngaji, kadang enggak. Jare Warito iki malah ngendung-ngendoni wong ngaji iki ngono. Mboten napa-napa niku manhaj kula memang ngoten. Dadi kula mboten masalah nggih. Mboten masalah. Masalah mengko nek ngaji iku barokahe oleh rahmat ning majelis taklim sing oleh wonge sing budal ngaji. Sing iso budal iku lah nanti bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ojo ngiri sing gak iso budal niku. Sing jadi masalah kok ngiri sing gak iso budal akhire melok-melok ora iso budal iku urusane dhewe dhek ambek Allah Subhanahu wa taala nggih. Dadi nek iso amalan kita ini lahir batin nggih, bukan karena engko nek gak budal sungkan. Bukan karena itu nggih. Iku mungkin awal-awal orang kadang seperti itu, tapi kita usahakan hal itu hilang nggih. Sehingga ikhlas bener-bener ikhlas nggih. Dadi ben gak koyo iki nggih. Inna hadakum la ya'malu ben nek iso justru orang-orang yang kita kenal wis kenal sunah kok isih ngladra iki semoga masuk yang kedua iki. Inna hadakum la ya'malu bi amali ahlinar hatta ma yakuna bainahu wa baina iladiron fayasbiqu alkitab fayamalu bi amalil jannah fayadkhuluha. Jadi iki wong-wong padha bingung iki. Nek wis kadung amal apik kok hidup neraka piye? Nah, ternyata ning gone riwayat Imam Bukhari Muslim liyane iku dinyatakan nggih innar rajula la ya'malu amala ahlil jannah fi ma yabdulin nasi wa huwa min ahlin nar. Jadi ternyata ada seorang laki-laki yang beramal dengan amalan ahli surga nggih. Dalam pandangan manusia padahal dia ahli neraka. Jadi ketok-etok, berarti sampean mau ngaji ngene mokor ketok-etok, ben diarani sregep, ketok-etok asline arasen-arasen, mungkin yang ngaji gak patek ngrungokno. Lah orang seperti ini sing berbahaya, sing iso kok dadi suul khotimah tak elingno nek ketoke wis malah ahli surga iki saatine. Aja ketok njobone tok, aja ketok gruduke tok saatine iki. Dadi fi ma yabdulin nas wa huwa min ahlin nar. Ketoke amalane apik kaya apa? Kaya amalane malaikat, yakni ahli surga, kaya amalane wong soleh tenanan nggih. Ahli surga posone ketoke tenanan, ibadahe darusane tenanan dan lain sebagainya. Ternyata atine iku mukur tujuane ben disanjung menungso tok misale. Iku termasuk dhek engko iso suul khotimah. Terus wa innar rajula la ya'malu amala ahli nar fi ma yabdulin nas wa huwa min ahli jannah. Lho dhekne ngamalno amalan ahli neraka. Dalam pandangan manusia gak gelem poso, gak gelem salat, malah nek tak akeh takon, wong nek gak salat hukume piye? Aja urung ngukumi, dhek gak salat kena apa? Kan ngono nggih. Kadang-kadang sing tak nduk bolak-balik wong awam iku kadang-kadang nek pedhok kula iki aku asline yo pengen mbah melok nang masjid. Ngono kok lho. Dhek iki berarti dia masih Islam, dia masih mengakui. Dan orang seperti ini loh, hati yang baik seperti ini meskipun amalan ahli neraka yakni wong gak salat kan ancamane neraka nggih. Kebaikan hatinya dia yang seperti ini yang tak contohno mau kadang-kadang dia mbah aku pengen jane melawan masjid mbah kok urung iso budal kan ngono. Lah mungkin kebaikan hati ya, niat ingin budal tapi urung iso mergo urung untuk taufik pertolongane Allah iki mau bisa jadi dengan hati yang baik seperti ini tidak membenci wong sing iman, gak membenci wong sing masjid ya, gak membenci wong sing ngaji, orangnya bahkan seneng dia tapi gak iso mlebu budal. Nah, bisa jadi inilah nanti menjadi penghujung akhir hidupnya mendapatkan hidayah dari Allah, mendapatkan tobat dari Allah, mungkin sehari 2 hari, bahkan mungkin 1 jam 2 jam sebelum meninggal dia tobat. Kita tidak tahu, bahkan aku urung tahu roh salate blas kok misale ngono. Kayak dia biyen tak salati to roh kira-kira terakhir dia salat apa enggak. Mungkin keadaan sakit dia tobat akhirnya salat dengan bebaring sampean yo gak ngerti. Dan ternyata diterima oleh Allah Subhanahu wa taala terus akhirnya apa? Apa iku faya malu bi amali ahlil jannah yakni misalnya pas loro wis nemen nggih asal urung tok kerungan kan dia tobat terus salat mbebuk terus ternyata dia meninggal nggih faya malu bi amalil jannah faya itu dia masuk surga umpama sampean nyek wong sing model ngono iku sampean iso nglei. Nah ini termasuk peringatan bagi kita nggih ketoke apik harus lahir batin nggih. Nun kita masuk pembahasan yang selanjutnya kemarin niki pemanasan mawon nggih supaya kita ikhlas nggih budal ngaji ku. Gak usah kuwatir misale kait biyen aku kait ngaji nang omah iku kait pertama sak kancaku iku ora ana sing budal ngaji
Gak apa-apa. Ono sing ngaji siji lah angger gelem budal isik tak ulang ngaji. Nah, ternyata pernah hujan deres ono sing budal mokor siji. Tak ulang ngaji gak apa-apa ngaji ngono. Nah, jadi gak masalah nggih. Saiki al-mas'alatus sadisatu nggih. Iki lanjutan kemarin nggih. Oh, genane berarti fotokopine digawa mulai wong kabeh ngono, Pak. Mboten jenengan WA kula, Pak. Nah, ampun. Iki pembahasan al-mas'alatus sadisatu iki nek ning gone hadis Bulughul Marame juga ada. Mungkin nek wis tak tengeri ta urung. Ning Bulughul Marame mungkin bisa dibuka juga tentang bab puasa kemarin. Berarti hadis nomor 3 ning nggen kula nggih. Nah iki mbahase rene iki. Dadi nek murak-marik iki. Ya, setelah kemarin kita membahas puasa nggih. Iki lanjutane nggih. Nek pengen roh awale mbukane YouTube wonten. Ya Mas Wal ya. Dadi pengen roh urut-urutane nggih tentang puasa nggih. Al mas'alatu sadisatu ta masalah sing nomor 6. Iku subutu dukhuli syahri Ramadhan. Penetapan masuknya bulan Ramadan wangqidauhu lan berakhire nggih. Bulan Ramadan. Jadi engko iku masuk ning hadis nomor 3 An Ibnu Umar niku mungkin. Ya urung-urung dhisik. Yusbatu atau yasbutu nggih, den tetapake apa dukhulu syahri Ramadana mlebune wulan Ramadan biru yatil hilali kelawan melihat tanggal. Jadi seluruh ulama fikih nggih, dari beberapa generasi baik dari sahabat tabi'in maupun tabi'ut tabi'in mereka pasti menetapkan nggih. Masuknya bulan Ramadan itu dengan melihat hilal, rani ru'yah, melihat tanggal. Karena apa? Karena metode hisab itu dipakai itu pada zaman tabi'in sudah dipakai nggih. Namun di antara ulama-ulama tabi'in belum ada yang memakai ulama tabi'ut tabi'in nggih. Yang memakai nanti ulama tabi'ut tabi'in, yakni Ibnu Qutaibah nggih. Lahir tahun 213 Hijriah. Jadi menetapkan masuk bulan Ramadan dengan hisab itu mengikuti tabi'ut tabi'in nggih. Jadi dari masa sahabat tabi'in, tabi'ut tabi'in tidak ada nggih. Jadi dengan melihat hilal binafsihi kelawan awak dhewe ne wong au bisa dadi guri utawa kesaksian wong liyane ala ruyati ing ngatasé melihat tanggal au ikhbaru utawa penghabarane wong bidzalika kelawan mengkono-kono melihat tanggal faida syahida mengko nalikane nyekseni sapa muslimun muslim adun kang adil biru yati hilal kelawan nggih melihat tanggal biru yati hilali Ramadan kelawan melihat tanggal bulan Ramadan sabata mengko tetep bihadi syahadati kelan iki persaksian apa dukhulu syahri Ramadana masuke bulan Ramadan liqouli ta'ala krana dawuhe Allah Subhanahu wa taala faman syahida minkum syahra fal yasum faman mongko utahe saben wong syahida iku lamun nekseni soman minkum sangi sira kabeh asyhara ing wulan Ramadan nggih fal yasumhu mongko poso sapa sira hu ing wulan Ramadan wa liqouli sallallahu alaihi wasallam lan ngendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza ra'aitumuhu nalikane ningali sapa sira kabeh hu ing tanggal wulan Ramadan fasumu mongko poso sapa sira kabeh. Iki masuk ning gone hadis iki. Nek pengen roh hadise nggih teng Bulughul Maram hadis ketiga. Jadi wa ani Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idza ra'aitumuhu nalikane melihat sapa sira kabeh hu ing hilal fasumu mongko poso sira kabeh. Wa idza ra'aitumul nalikane ningali sapa sira kabeh hu ing hilal fa'aftiru mongko buka sapa sira kabeh yakni berhari raya. Fa in humma alaikum mongko lamun kaling-kalingan nggih. Apa tanggal mang apa hilal mang alaikum ing sira kabeh kelinglingan mendung misale nggih. Fa keduru nggih mongko ngirak-ngirakno nggih. Sapa sira kabeh nggih lahu maring
tanggal dikon ngira-ngirakno. Nah iki mungkin sing metode hisab ku dikira-kirakan dengan orbit apa iku jenenge iku hitungan hisab. Iku maknane di situ nggih. Mungkin di situ nggih. Muttafaqun alaih nggih. Wali muslimin kedua Imam Muslim fa in umiya alaikum nggih, lamun tertutup terhalang nggih. Apa hilal mau alaikum ing atas sira kabeh faqduru lahu salatina. Mongko kira-kira sapa sira kabeh lahu maring hilal salatina ing tanggal 30 nggih, sampai dihitung sampai 30. Oh iki wis dijelasno dhewe dikon ngira-ngirakno lahu salatina. Dadi ana lanjutane nggih, kemang mokor kon ngira-ngirakno tok sehingga maknane iso luas, iso dikira-kirakno dikarang biasa atau dikira-kirakno apa dengan hisab dan lain-lain. Terus yang hadis yang kedua itu dikira-kiraknone dijelasno faqduru sama-sama lafate faqduru nggih faqduru mongko ngira-ngira sapa sira kabeh lahu maring tanggal salatina ing tanggal 30 iki. Dadi Imam Muslim kei tambahan nggih ning gone lafat faqduru dikei lahu salatina dikon genepi 30. Walil Bukhari lan iku kedua Imam Bukhari mulai tabi'in mayoritas tetep menggenapkan nggih bukan pakai hisab. Mulane pakai hisab itu tabi'in sing satu orang yakni Ibnu Qutaibah. Tetep ono memang, mulane iso menyebar mergo tetep ono ulamae, tapi gak sampai tok sahabat, gak sampai tok tabi'in. Tetep ono ulamae, mulane iso sampai menyebar nggih, masih bertahan sampai sekarang kan. Sing penting nek ono persisian ngono iku aja nyek-nyekan sing penting nggih. Nyek-nyekan wis ra dadi wis, mergo apa? Mergo iku masalah keyakinan nggih. Wong ku nek wis ndek keyakinan nanti dipertanggungjawabkan sendiri di depan Allah Subhanahu wa taala. Sing penting padha-padha ngaji golek pengetahuan ngono lho. Dadi aja nyanyi sing penting padha-padha ngaji golek pengetahuan, golek ilmu. Engko sampeyan mempertanggungjawabkan di depan Allah Subhanahu wa taala kan. Masalah keyakinan masalahnya. Walil Bukhari lan iku kedua Imam Bukhari nggih. Fa'akmilu, iki malah luwih jelas nek fa'akmilu mongko nyempurnakno sapa sira kabeh al iddata ing itungan nggih. Ing itungane wulan salatina ing 30. Nggih. Hitungan wulan dikongkon 30. Terus walahu lan iku kudu Imam Bukhari fi hadis Abi Hurairah. Hadis Hurairah luwih detail malih nggih. Fa'akmilu mongko nyempurnakno sapa sira kabeh iddata Sya'bana ing itungane wulan Sya'ban salatina ing 30 kongkon genepi. Nah. Jadi nek kira-kira gak ketok digenepi. Tapi nek genane iki jelas ora ketok, mengko cara hitungan hisab jane lagi berapa derajat sehingga gak mungkin ketok kan. Wali hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhuma lan iku kedue hadis Ibnu Umar ngabarno sapa Sunan Nabi sallallahu alaihi wasallam biru'yati Ramadan kelawan melihat hilal Ramadan fasoma mongko poso sinten Nabi hu ing wulan Ramadan wa amara lan perintah sinten Nabi annasa manusa bisiyame kelawan puasa Ramadan. Jadi ketika dikabarkan kepada Nabi bahkan Nabi tidak melihat sendiri. Nah itu Nabi tetap berpuasa. Yang penting ono sing menghabarkan maka berpuasa. Menghabarkan melihat nggih, maka berpuasa. Fa ilam yura mongko lamun ora den lihat apa al hilalu hilal awalam yasyad utawa ora bersaksi sapa muslim ora menyaksikan sapa muslimun adlun kang adil biru yadhi kelawan melihat tanggal hilal wajaba mongko wajib nek gak ono sing bersaksi gak ono sing melihat nggih wajaba mongko wajib opo ikmalu iddati Sya'bana menggenapkan menyempurnakan hitungan bulan Sya'ban salatina ing 30 apane yauman dinane walayat butul lan ora walayat butu walayus batu nggih ora den tetapake apa duhulus syahri manjinge ulan Ramadan bi ghairi hadainil amro ini. Jadi ulama ahli fikih semua mengatakan seperti itu nggih kecuali mutakhirin nggih. Yakni salaf nggih, sing salaf 3 generasi di depan yakni khairun nas qarni tsummal ladina yalunahum tsummal ladina yalunahum. Mereka ahli fikih nggih semua mengatakan seperti ini. Yakni apa iku hanya dengan 2 cara ini nggih. Bighairi apa iku layas butuh tidak ditetapkan
apa duhulu syahri manjinge wulan Ramadan nggih bi ghairi hadainil amrani kelawan dua perkara ini. Yaiku rupane apa ru'yatul hilal melihat hilal awit amu syabana talatin utawa genapno bulan Syaban 30 dina. Liqali sallallahu alaihi wasallam krana dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam sumu li ru'yati wa abtiru li ru'yati fa in gumbiya fa in gummiya padha wae fa in gumma sing diwaca mau alaikum fa akmilu iddata syabana talatina nek ketutupan maka digenapkan 30 hari. Nah iki tak nukilno pendapate Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah berdasarkan hadis Nabi as-saumu yauma tasumuna wal fitru yauma tuftiruna wal adha yauma tudhuna. Jadi poso itu bersama orang-orang berpuasa. Jadi poso itu ibadah bareng-bareng maksudnya nggih. Bodho ibadah bareng-bareng. Saumukum yauma tasumuna puasa kalian di mana orang-orang berpuasa ning daerahmu itu bareng-bareng poso nggih. Aja dhewe-dhewe. Wa fitrukum yauma tuftirun ana wa adhakum yauma tudhuna. Hari Idul Adha juga seperti itu nek kono wae Idul Adha yo bareng ya ini iki asline ibadah jamaah bareng-bareng masyarakat sekitar sakmono iku bareng umpama negara sak negara utawa kota sak kota misalnya itu bareng-bareng nggih. Terus Ibnu Taimiyah seandainya ada 10 orang yang melihat hilal dan orang tersebut dinilai oleh ulama atau pemerintah dia tidak orang yang adil gitu kan, saksi itu harus orang adil toh. Maka ketika persaksian orang 10 ini ditolak, maka orang 10 ini tadi harus sholat hari rayanya mengikuti umum masyarakat di situ. Padahal dia melihat. Gak oleh ngadakno sholat hari raya sendiri. Iku pendapatnya Imam Ibnu Taimiyah. Mergo dasare apa? Roh Allah, mergo apa? Bodho iku bareng-bareng. Mergo dhek kesaksiannya tertolak. Mbok tertolake mbok perkara penguasaane sing jahat, misale kan bisa kan? Misale sing megang pemerintahane wonge jahat akhirnya mentingno apa nafsune sehingga gak diterima sehingga gak diumumno misale, maka menurut Imam Ibnu Taimiyah orang 10 meskipun 10 orang roh iki mau dia mengikuti keadaan umum di tempatnya tersebut, di kotanya tersebut. Hari rayane misale hari dene roh hari Ahad, dadak kota tersebut menetapkan secara umum masyarakatnya menetapkan hari Senin, maka dia sholat id ikut hari Senin, gak boleh sholat id sendiri. Itu menurut Imam Ibnu Taimiyah. Dan juga menurut Imam Ahmad bin Hambal. Jadi Ahmad bin Hambal juga mengatakan yasumu ma'al imami wa jamaatil muslimin. Puasa itu nggih bersama imam dan jamaah kaum muslimin, yakni jamaah intine nggih, bukan harus imam. Nek gak ono pemerintahane iso dijajah piye meneh kan ngono. Intine jamaah nggih, jamaah di wilayah dia bertempat tinggal kan ngoten nggih intine nggih. Ya nek gak ono pemerintahan misalnya wong dijajah kan ngono. Jadi jamaah nggih intine, lingkungane dia tinggal itu lho nggih. Nah, bersamaan nggih. Fisahwi ing dalem cuaca cerah misalnya didelok gak ketok tanggal, wal ghamimi utawa cuaca mendung, baik cuaca cerah maupun mendung nggih, maka dia mengikuti jamaah. Karena apa? Puasa itu bersama, apa itu jenenge iku amalan jamaah bersama sama-sama nggih. Terus kemudian beliau juga mengatakan yadullahi alal jamaah. Allah itu bersama orang-orang yang jamaah. Dan iki nek diperdebatno ora ono enteke, sing jelas sing kita tahu ilmune terus mantep dikerjakan ngoten mawon. Ini perdebatno gak ono enteke. Pasti terus wae kan ngoten, gak ono enteke nggih. Nggih. Jadi sing penting nggih ketika kita terus belajar kita tahu ilmunya nggih, Pak nggih. Sing penting ngerti ilmune nggih. Jadi sing penting ngerti ilmune nggih. Dan juga Nabi juga pernah bersabda inna ummatun ummiyatun. Sesungguhnya kami ini umat yang ummi, yakni tidak la naktubu wala nasubu nggih. Kami tidak apa menulis, tidak pula menghitung nggih. Berarti ilmu hitung itu sebenarnya hisab sudah ada sejak zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya sudah ada, tapi berkembang pesat pada masa tabi'in nggih, pada masa tabi'in nggih. Jadi ilmu hisab itu berkembang pada masa tabi'in, yakni tahun sekitar 100 antara 101 sampai 156 itu berkembang.
tahun 156 lah intinya itu berkembang antara itu nggih. Jadi masih masa tabi'in sudah berkembang ilmu hisab itu. Ya, tapi pada zaman Nabi sudah ada tapi berkembangnya zaman tabi'in. Jadi nek kula tetap mantep melu ilmu ru'yah karena apa? Karena zaman Nabi sudah ada ilmu hisab dan Nabi Muhammad mengatakan kami tidak menulis dan tidak menghitung. Dan tidak menyuruh sahabat-sahabat untuk belajar ilmu hisab untuk menghitung tanggal. Sehingga Nabi mengatakan harus disempurnakan 30 hari ngono mae. Melihat saja. Asyahru taiwulan iku hakada wa hakada yakni marrotan tis'atan wa isrina wa marrotan salatina. Lho saiki ngene, nek menurut ilmu hisab iku wis tanggal 1 misale Pak nggih. Dadakan mendung. Ya memang bener-bener tanggal 1. Sesuk iku kan terus mendung kan gak ketok. Wong sing berbulan ru'yah kan terus gak poso kan, padahal tanggal 1 hakikate. Piye iku? Piye, Mbah? Sesuk didelok, ternyata bulan wis tanggal loro. Lah kan wong hisab kan kadang bingungnya ning kono kan. Dekne wis roh tenan secara hitungan iki mono wis tanggal 1. Kan iku masalahe nggih. Mulane rabar masalahne ngono. Wis tanggal 1 kok gak poso kan ngono. Wong wis tanggal 1. Lah iku kita ada asar nggih. Asar dari sahabat Ibnu Abbas nggih. Jadi sahabat Ibnu Abbas kula kadang catetane nggih. Jadi apa itu riwayat dari Quraib nggih. Quraib berkata nggih. Jadi Quraib berkata aku tiba di Syam, lalu aku melihat bulan pada malam Jumat. Jadi Quraib itu budal ning Syam. Syam ini negeri Irak nggih, Pak nggih. Irak. Syria. Syria. Nek nggih biyen gak isek melok Irak bareng enggak? Mboten nggih. Jadi aku pergi ke negeri Syam nggih. Jadi ke negeri Syam nggih. Syam itu terdiri Suria, nggih. Lebanon itu masuk Syam juga nggih. Oh. Jadi aku tiba di Syam, lalu aku melihat bulan pada malam Jumat. Malam Jumat wis tanggal 1 Ramadan. Jadi Jumat wis tanggal 1 Ramadan nggih. Kemudian aku kembali ke Madinah pada akhir bulan, yakni isek pada isek poso nggih. Akhir bulan urung tek Ramadan. Aku ditanya oleh Ibnu Abbas nggih, "Kapan kamu melihat bulan?" Aku menjawab malam Jumat, berarti hari Jumat tanggal 1 Ramadan dan mereka berpuasa. Ibnu Abbas berkata, "Tapi kami melihat bulan pada malam Sabtu." Ayo. Jadi Ibnu Abbas melihat malam Sabtu, berarti ning Syam tanggal 1 Ramadan itu dina Jumat, ning Madinah tanggal 1 Ramadan dina Sabtu. Iki isih zaman sahabat. Maka kami masih berpuasa terus Ibnu Abbas sampai sempurna 30 hari. Jadi nek Ibnu Abbas seandainya berpuasa sampai 30 hari otomatis nek menurut sing posone Syam Muawiyah berarti hitungane Ramadan sampai 31 hari. Berarti seolah-olah Ibnu Abbas itu salah. Mergo apa wong dina Jumat wis tanggal 1 Ramadan kok dhek ngawitine kok dina Sabtu. Tapi mesti Ibnu Abbas wis roh nek Muawiyah roh tanggal dina Jumat lah jarine Ibnu Abbas tetep tak terusno nganti 30 dina. Ngono Ibnu Abbas. Mergo piye? Mergo nek gak ketok tanggal ana mendung tetep engko tak terusno nganti 30 dina terus Ibnu Abbas. Iki laman hate wong sing ru'yah seandainya tanggalnya salah lah secara hakikat dihisab ternyata kok posone mulai tanggal 2 lah, maka diteruskan kok engko tuk 29 dina kok gak ketok neh. Diterusno tok 30. Iku sah mergo apa? Pendapate amalane Ibnu Abbas. Jadi gak salah. Nggih. Jadi Ibnu Abbas tetap diterusno nganti tok 30 dina seandainya tidak terlihat bulan. Terus Ibnu Abbas begitulah yang diperintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nek wis melok ngene iki tetep mboten salah. Mau sampean kleru, genane ternyata misalnya sing hisab wis poso dhisik, kita urung ru'yah gak poso dhisik. Ndok ternyata bareng didelok tanggalnya bareng ketok hari kedua ketok wis tanggal 3 ternyata. Gitu kan ketok tombulane wis gede. Oh, berarti bener sing poso pitanan kan ngono tenan. Secara hakikat, tapi secara praktek tetap bener dan tidak berdosa karena mengikuti asari sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan gak usah kuwatir. Misale oh ternyata kleru, berarti ki ngondok sing pertama mboten tetep sah nggih. Mergo wis sesuai panduan. Dadi ngono. Dadi enggak boleh disalahkan. Jadi Ibnu Abbas sampai seperti itu nggih. Itu terjadi sil itu lain negara. Nggih. Muawiyah itu kan di Nggih. Damaskus. Nggih. Suriah. Nggih. Tadi Ibnu Abbas itu di Nggih. Madinah.
Maka itu termasuk pendapatnya Imam Syafi'i nggih dan kelompok ulama salaf bahwa apa itu masalah apa itu setiap negeri ini mempunyai ru'yah masing-masing itu. Masalah itu. Nggih. Beda-beda ndak masalah. Arab Saudi dengan kita kadang-kadang nggak lama. Nggak sama juga nggak masalah. Sing penting wis anut panduan syariat nek gak ketok ya digenepi. Iku wis sah-sah mawon. Jadi sampean gak usah kuwatir, ora usah dijeruk-jerukno. Ngoten nggih maksudnya nggih. Ora usah dijeruk-jerukno. Ngoten nggih. Bon. Jadi memang seperti itu nggih. Jadi yang jelas ru'yah itu memang nanti fenomenane di situ nggih. Ana sing wis poso, ana sing urung, mergo ana sing wis roh, ana sing ora. Dan itu sudah terjadi sejak zaman sahabat, gak usah dipermasalahkan saiki engko piye ra gak iso bareng mboten napa-napa. Jadi terutama wong awam iki piye wong Islam gak gelem rukun, bodho ora gelem bareng, poso ora gelem bareng, aja ngono nggih. Jadi gak bareng itu hal yang biasa kan ngoten. Mulai jenengan jangan sahabat wis gak bareng. Jadi kita nanti akan luas ya pemahamannya di situ, ngoten nggih. Tapi ini seandainya harus kalau kan Madinah dengan Damaskus kan lain daerah, Nggih. tapi masih satu pemerintahan Muawiyah. Nggih. Nah, itu berarti Madinah kan mesti harus mengikuti Muawiyah. Nah, Damaskus kados ngene Papua dengan Jakarta, pemerintah di Jakarta. Wallahu taala alam kenyataannya Ibnu Abbas mboten dan tidak dipermasalahkan oleh Muawiyah. Artinya apa tuh baru tidak mengikuti pemerintah imam kan enggak apa-apa. Oh, sing penting roh ru'yah mau pisan. Ru'yahe beda memang nggih, kan ru'yah nggih. Yang penting ru'yah. Jadi Ibnu Abbas kan benar-benar melihat tanggal sendiri. Masalahnya kan di situ. Jadi dia mengamalkan sesuai hadis dari Nabi Muhammad SAW. Muawiyah juga melakukan sesuai hadis dari Nabi Muhammad SAW. Mereka berdua juga tidak bertengkar. Kowe kok gak gelem manut aku kan, Mbok? Mboten kenyataane kan. Jadi kita harus legowo nggih. Berarti kalau contoh seperti di Indonesia, ada saksi yang melihat Nggih. hilal. Tapi di Jakarta itu belum, lain Nggih. belum. Akhirnya pemerintah memutuskan memang digenapkan. Atau bagi yang ada tadi yang sudah melihat, dia tetap menjalankan. Menjalankan puasa. Boleh nggak seperti itu? Wallahu taala alam mboten paham kula. Nggih. Mungkin malah kleru nek jawab niku. Jadi yang jelas kalau memang melihat biasanya kan diajukan kepada pemerintah karena sekarang kan apa itu mudah nggih. Ini zaman sahabat kan sulit. Membutuhkan perjalanan beda dengan sekarang. Belum ada Mungkin bisa jadi kalau melihat kan otomatis disampaikan kepada pemerintah. Apakah kesaksiannya diterima atau tidak nanti kembali kepada pengertiannya Ibnu Taimiyah gak diterima ya mengikuti pemerintah, jika diterima ya alhamdulillah karena saiki kan informasimu mudah, jangan disamakan karena informasinya beda nggih. teleponnya rumah. Nggih biar ora ono telepon, ora ono WA, ora ono TV, ora ono YouTube, ora ono internet, tetep beda nggih. Bon, ngoten nggih. Dadi aman. Bon. Jadi wayus batu lan ditetapake apa ing kidul Ramadan nggih. Penetapan akhir Ramadan biru yati hilali syahri Syawalin dengan melihat bulan Syawal nggih. Ru'yah bulan Syawal bisa jadi muslimani kelawan persaksian dua orang muslim. Tapi nek untuk penentuan hari raya dengan dua orang muslim, satu orang tidak cukup. Adil ini yang adil. Fa'ilam yasyad mongko lamun ora bersaksi sapa muslimani wong muslim loro adlani kang adil karone biru yatil kelawan melihat tanggal wajaba mongko wajib apa ikmalu iddata Ramadhana nggih menggenapkan nggih menyempurnakan hitungan bulan Ramadan salatina ing 30 apane yauman dinane. Nek untuk hari raya dua orang saksi. Tapi nek masuk bulan puasa hanya satu orang saksi sudah cukup. Nek dua orang saksi memang seluruh kebanyakan saksi itu memang dua orang saksi dan itu ma'ruf di kalangan ahli fikih. Bon. Al masalatu sabiyatu ta masalah kanom itu waktu niyati fi shaumi wa hukmuha. Waktu niat fi shaumi dalam poso wa hukmulan hukume niat. Wajib ala shaimi ngatasi wong sing poso apa ayan wiya yen to niat sapa wong sing poso asyama ing poso. Wong poso kudu niat poso nggih.
Ora anutan tok wahya utawi niat iku rukun. Dadi niat iku rukun sing kenane dipelajari min arkanihi saking rukune poso. Rukune poso kae ana pira? Sing seeling. Ana loro rukune poso, siji niat, loro menahan diri dari semua yang membatalkan puasa kan ngoten. Moko loro tok iku rukune nggih. Dadi siji niat sing siji niat sing loro menahan diri dari semua yang membatalkan puasa. Iku rukune poso. Dadi niat rukun, gak rukun sampean gak niat gak sah. Kama kaya keterangan madha kang lihat apa ma wis kenane liqouli sallallahu alaihi wasallam innamal amalu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawangi. Sesungguhnya hanyalah amal itu tergantung niatnya dan sesungguhnya hanyalah bagi setiap seseorang itu sesuai apa yang dia niatkan. Nek gak niat poso gak dadi poso. Wayan wilan niat sapa wong sing poso ha ing niat minalaili saking wengi fisyamil wajibi ing dalem poso wajib. Nek poso wajib niate mulai bengi. Nek sampean esuk urung niat poso gak sah nggih. Dadi kaoso mi Ramadan kaya poso Ramadan wal kafarati lan poso kafaroh. Wal qodho lan poso qodho, ngondok juga harus niate bengi nek ngondok poso wajib. Wan nadari lan nadar nggih. Poso nadar juga niate bengi mergo iku wajib. Dadi poso sing wajib ku niate mulai bengi. Dadi bengi wis mulai traweh iki wis niat iku. Nggih, ora usah mbok unekno nggih. Nawaitu somanggodin ala dai fadisari iku hanya prosedur nggih, prosedur yang supaya dia eling tok nggih kan nawaitu somanggodin aku niat poso sesuk kan ngoten ya. Niat yang poso. Ah, tutuk kos ora tutuk ngantek 30 dina lagi tuh ora mandi nek rong terakhir ngono. Iku guyonane wong tapi. Jadi nek gak ono niat, bukan berarti melafatkan nggih sampean toto nyiapno makan sahur iku wis niat. Nek sesuk apa? Poso mergo niate ono ning jero ati. Kesepakatan seluruh ulama niat itu di dalam hati. Adapun melafatkan itu bagi orang sing gak fokus, ngoten nggih. Bagi orang sing gak fokus, ape salat pikirane eling dhuwur padahal salat asar. Lah wong sing gak fokus niki dia hanya memancing hati saja. Jadi awalnya disyariatkane oleh imam nggih, oleh Imam Syafi'i itu untuk orang yang tidak fokus nggih. Tapi akhirnya dinggo wong sing fokus-fokus lah nganggo ngantek malah gak dadi fokus perkara ngucapno kan ngono. Heeh, malah ngantek di bulan baleni. Heeh. Perkara apa maune adone wong sing gak fokus ya. Tapi yo apakah wong nek salat terus muni usuli apa salatnya batal ya tidak. Mergo salat itu dimulai takbir diakhiri salam. Ya saiki kan saurunge takbir gak masuk dalam kondisi salatnya sah kan ngoten. Salatnya tetep sah. Jadi ana wong muni usuli aku mau melok salat ning gurine. Iku wonge bid'ah. Nabi gak tau muni usuli. Ya sampean salat ning gurine lah tetep sah, ngoten nggih. Jadi aja kaku-kaku sehingga gak apa? Nah, usuli diwajibkan sehingga masuk sebagai rukun. Tak dadine mulai bid'ah. Wah, iku dosa dia membuat syariat benar-benar membuat syariat. Yang merasakan enggak usuli. Ndak di seluruh ilmu fikih dan para ulama dan bahkan yang mengatakan mengucapkan niat itu semua di kitab-kitabnya itu yang sah itu memang yang ada di dalam hati. Itu mereka tetap mengatakan untuk menarik hati supaya ingat seperti itu. Sehingga kita harus tahu maksud mereka itu seperti itu. Cuma seharusnya nek wis hatine ingat wis fokus juga usah gak apa-apa. Sebagaimana zaman sahabat Nabi semuanya gak usah mergo wis fokus. Itu hanya untuk orang-orang yang fokus memberi pelajaran tok. Niate salat itu ngene lho intine di antarane niate kan ngono. Ben gak niat macam isine asline ngono kan ngoten. Nek wong ngene iki ya sangger eling dhuwur ya langsung takbir kan ngoten. Sing penting wayah dhuwur gak eling asar. Lho kula nate kok wayah dhuwur sing tak pikir asar. Lha iku pentinge niat iku ning kono. Dieling-eling pas salat dieling-eling aja ngantek kleru. Nek kleru gak sah. Mo ape dhuwur nek ning atine krenteke asar kan ngoten. Jadi gak oleh nggih nek gak diinepno niat poso nggih. Faman mongko utahe sapane wong nggih. Tok kono to Mang. Ogong. Kondi. Sik. Walau qoblal fajri senajan saurunge fajar, yakni fajar shadiq nggih. Bidaki kotin wahidatin nggih. Bidaki kelawan menit wahidatin siji. Kurang sak menit lah gerung fajar sah wisane ate. Mergo apa?
Mergo liqaulihi sallallahu alaihi wasallam malam yubayyiti syama qoblal fajri. Iki lho qoblal fajri saurunge fajar meskipun sak menit nggih. Fala syama lahu nggih. Maka tidak ada puasa iku maujud lahu baginya. Dia tidak ada puasa nek gak diinapno meskipun 1 menit sebelum fajar. Faman mongko ta sapa wong awal niwat sapa man soman ing poso finahring dalem rino walam yutim lan senajan urung mangan sapa wong saeane suwiji-wiji lam yujihu nggih. Mongko ora sah posone wong mau illa fi siyami tatuhe kejaba poso sunah. Nek poso sunah sah. Faya juzu mongko wenang. Apa poso sunah biniatin kelaniat minan hari saking rino idza lam yutim ing dalem nalikane urung mangan sapa wong saeane suwiji-wiji saurunge mangan tapi bar sarapan lagi niat poso yo gak sah posone. Oleh mokor tirakat tok kan ngono nggih. Min aklin saking mangan ausurbin utawa ngombe. Dadi urung kisenan popo blas. Nah, maka dia terus bareng kuwi wis jam 09.00 kok urung kisenan popo terus niat poso wae mesisan wis kadung yahene urung sarapan niku sah dadi poso. Nah, berjalane pahala mulai dari niate tadi. Berjalane pahala puasa mulai dari niate tadi nggih. Nek esuk mang gak mangan perkara ora ana sarapan mang urung berjalan nilai puasane. Ganjaran sing dicatat puasa belum berjalan sebelum niat. Mergo niate rukun poso kan ngono. Dadi mau jam 09.00 gak ono sarapan gak apa ya ganti duit. Iki timbang lesu nganggur kalau tak niati poso. Akhirnya diniati poso dadilah poso mulai jam 09.00 mang wis diitung poso dadi argo pahalane mulai berjalan mulai jam 09.00 mang sampai tenggelam matahari. Pahalane berkurang. Ya berkurang mulai esuk sampai jam 09.00 mang kok gak ono niate. Iku nyorot tenan kok kelaparan kok nganti jam 12 kan ngono. Li hadis Aisyah radhiyallahu anha qalat dakhala alayya Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala manjing mlebu sinten alayya ngatasé ingsun sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam data yamen ing dalem suci dina. Suci dina Rasulullah masuk ning gone rumahe Ibunda Aisyah nggih. Faqala mongko matur sira hal indakum min syai'in apa ning gone sisine sampean niku ana sesuatu makanan sing iso dimakan. Faqulna mongko matur sapa kita yakni Bunda Aisyah la mboten. Gak ono sing dipangan omah ra ono apa-apa. Qala matur sinten Nabi fa inni idzan shaimun. Fa ini mongko sate ingsun idzan lamun demikian nek ngene gak ono pakanan iku shaimun aku termasuk wong sing poso. Terus kemudian Nabi poso mulai dari detik itu niat poso nggih. Amma siyamul wajib, adapun poso sing wajib falayan akidu nggih. Mongko ora sah. Apa poso wajib mau biniatin kelan niat minan hari saking rino gak sah. Wala budalan wajib fihi ing dalem poso sing wajib la budai manane ora kena ora. Berarti wajib nggih, ora kena ora mana asline. Wala budalan ora kena ora. Fihi ing dalem poso sing wajib min niatin saking niat alaila ing dalem wektu bengi. Niate wektu bengi. Wa takfilan cukup. Apa niatun niat wahidatun kang siji fi bidayati Ramadan ing dalam kaitan Ramadan li jami syahri krana sakabehane wulan. Aku niat poso sak wulan nutuk. Nah, iku wis cukup. Wa yustahabu tapi sing luwih abdul luwih apik disunahno. Wa yustablan den sunahake apa tajdiduha nganyar-nganyari niat fi kulli yaumin ing dalam tiap hari angger bengi niat. Iku sing luwih apik kan ngoten. Bon. Al-babu tsani utawi bab kang nomor 2. Berarti 4:30 mulai jawab pertanyaan ngoten nggih. Nggih. Ya 4:30 kurang lah kudune ra ngatasi mergo jam 5 kurang 1/4 sampun ngoten Pak nggih. Tos jam 5 sak ngatasi Pak. Maghribe jam 6. 40 42. 42. Ya mepet Pak. Oh ngoten nggih. Ya kurang 10 menit lah boleh. Jam maksudnya sampai jam 5 lah nggih. Kedalon. Oh nggih, Mbon. Ya wis. Mbon. Iki tak waca saithik ben oleh rada tambahan nggih. Dadi engko iki mungkin seperempat jam pertanyaan tak jawab nggih. Engko nek bar pertanyaan gambar gampang sampeyan iso ana pertemuan neh. Nggih. Enten napa-napa, sampeyan ana pertemuan neh. Nah, insyaallah nek pertanyaane akeh, pertemuan berikutnya jawab pertanyaan tok nggih saged kan ngoten. Al babu tsani utawi bab kang nomor 2 iku fil adzari ing dalem masalah
alasan nggih, udzur al-mubihati yang boleh lil fitri untuk tidak puasa. Jadi udzur yang dibolehkan tidak berpuasa. Wa mutirati shaimi lan apa iku permasalahan tentang pembatal puasa. Wa filan iku ing dalem iki bab masalah tene ana rong masalah. Al-masalatul ula utawa masalah kang nomor 1 nggih iku al-adzaru alasan-alasan. Al-mubihatu kang den wenangake lil fitri untuk berbuka. Untuk tidak puasa fi Ramadan dalam bulan Ramadan. Tadi sampean nek ganti alasan popo, sampean bulan Ramadan muka nek ganti alasan iku haram, dosa. Nggih. Nek ganti alasan, nek ndek alasan gak apa-apa. Aja jarak muka. Jarak muka mergo kan apa ngumpuli bojo ning gone siang Ramadan, dendane napa Pak nika? Puasa 2 bulan. Memerdekakan budak dulu, ya toh, budak ya. Utawa memberi puasa 2 bulan berturut-turut, memberi makan 60 fakir miskin kan ngono. Luar biasa kan. Nah akhirnya dia mau dhisik lagi ngumpuli bojone. Iki para ulama mengatakan sama hukumnya, dia tetap mendapatkan hukuman. Karena dia mokae mau tidak ada udzur, nggih. Gak ada udzur untuk moka hanya sengaja untuk ben iso ngeloni bojone. Maka dia tetap kena denda apa iku puasa 2 bulan berturut-turut. Aja diakali, nganggur ngakaline iku. Nganggur nggih. Mulane. Iku nandakno apa? Akeh-akeh gak disaur 2 wulan berturut, Pak. Akeh-akeh mbayar ning gone wong miskin. Tapi iku nandakno apa? Nandakno nek dosane besar. Dosane iku iso terhapus dengan puasa 60 hari. Berarti iku saking gedene dosa. Mergo dosa iku dihapus mbek amalan. Nggih to? Dosa dihapus mbek amalan nggih. Wong dosane apa? Dosane datang ke dukune dihapus sampai salat 40 hari. Nek iki dosane ngumpuli bojone siang Ramadan, nggih. Dia mokak tanpa udzur, nek ngumpuli langsung kan berarti didenda. Tapi nek aku wis mangan dhisik aku kan wis gak poso ngono. Iku ngakali iku terisik masuk. Nah, iku dene engko didenda poso 2 wulan berturut dalam rangka menghapus dosane dia karena dia tidak menghormati bulan Ramadan. Dosane gede. Aja mbok remeh terus diakali wong senengane ngakali kadang. Nah, ngakali dikirane bener ternyata ditakokno ulama sampai ahli fikih semua ulama mengatakan tidak sah akalane iku mau. Dia tetap kena denda kan. Tetap dosa. Jadi udzur nggih. Yubahu al-fitru fi Ramadana li ahadil a'dzari nggih. Jadi apa itu dibolehkan berbuka tidak puasa di bulan Ramadan nggih. Krana salah sijine beberapa udzur berikut nggih. Ataliyati yang akan datang berikut. Al-awwal yang pertama iku al-maradu loro. Wal kibaru lan tuwa. Faya juzu mongko wenang lil maridi kedua wong loro alladzi kang yurja kang den harap apa barauhu sembuh wong sing loro al-fitra ing berbuka, yakni nek wong loro mesiyo dhek diharapkan bisa sembuh lah, maka dia boleh berbuka. Sing penting gak loro panu, kaya Pak Harjito kenane. Faida bari'a. Faida bari'a iku akal-akalan meneh iki ya loro kan ngono. Faida engko ana ngisor loro sing piye kan. Faida bari'a mengko nalikane wis sehat e sapa wong sing loro mau wajib alih ngaten apa qodul ayami apa iku ngondok nggih mengganti pira-pira dina alati kang aftara nggih kang moka nggih sapa wong sing poso ha ing pira-pira dina mau diganti mokae 3 dina ganti 3 dina liqali ta'ala krana dawuh Allah Subhanahu wa taala tak cepetno ngatek temetolno perkara mburu wektu nggih ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridun ala safari faidatun min ayyamin ukhra nggih ayyaman ma'dudat nggih faman kana maka barang siapa yang dia itu sakit atau dalam perjalanan terus kemudian dia moka nggih tidak puasa maka diganti nggih faidatun min ayyamin ukhra diganti hari yang lain. Wa qala ta'ala faman syahida minkum syahra falyasum wa man kana maridun wala safari faidatun min ayyamin ukhra. Iki sama ayat urutannya kemarin. Wal maradu ta wong loro alladzi kang yurokhoso kang den rukhsah dikei keringanan ma'ahu sertane wong sing loro fil fitri ing dalem moka. Jadi wong loro sing diolehno gak poso ning wulan Ramadan, huwa ya loro iku al maradu loro alladzi kang yusaku kang memberatkan alal maridi ing atas sing loro apa asiamu poso bisa babi kelawan sebab loro. Jadi loro sing dadekno dhek berat nglakoni
poso iku maka dia mendapatkan keringanan untuk berbuka. Tapi kok nyauri nek waras. Amal maridu anapun utawi wong loro alladzi kang layur kang ora den harap apa barouhu. Apa sembuhe wong sing lara. Ya lara sing kira-kira gak diharapkan sembuh, lara lumpuh misale dan lain sebagainya pokoknya sing parah sing gak diharapkan sembuh. Awil ajizu utawa wong sing apes, lemah, anisyami sing poso, ajian kelan lemas mustamiron kang terus-menerus, wong sing lemah terus-menerus. Contohnya apa kal kabir wong tuwa, wong tuwa wis lemah memang. Fa innahu mongko sak temene wong sing tuwa mbek wong sing lara sing gak diharapkan sembuh iku mau yuftiru iku oleh gak poso. Wala wajibulan ora wajib alaihi ing atase wong iku mau apa al-qadhu nyaur gak wajib nyaur. Wong tuwa sing wis lemah ambekan wong lara sing gak diharapkan sembuh iku gak wajib nyaur. Wa inna ma lan mestine tulzamu wajib hu ing wong sing lara sing gak diharapkan sembuh ambek wong sing tuwa sing lemah mau apa fidyatun bayar fidyah wajib bayar fidyah bayut imaklawan yen aweh mangan an kuli yamin saking sampe dina miskinan ing wong miskin siji. Nah, harusnya wong miskin siji sedina wong miskin 30 wong miskin 30 tapi nek gak mampu gak ana wong miskin golekane angel ya sak olehe iku jenenge sing penting ngetokno ping 30. Mergo apa? Kita diberi tanggungan niku mastatotum semampu kalian golek wong miskin ya kangelan saiki. Lian Allah azza wa jalla ja'ala iku ndadekake sinten Allah al-itama ing mangan ngekei mangan iku muadilan nggih dadi ganti nggih lisyami kanggo poso khina ing dalem nalikane kana ana apa poso iku atahiru ana pilihan bainahuma ing dalem antare poso utawa ngekei mangan fi awalima ing dalem kaitane barang fardhu kang den fardhuake apa siamu poso kaya genane kae kawitane poso disyariatno iku wong oleh milih kan oleh milih poso utawa ngekei mangan wong miskin iku sah. Nek wis engke manung iki gak usah poso, gak dosa iku awal genane tak critakno kae. Ya, awal disyariatkane ning nggone tafsir Jalalain niku nggih. Awal disyariatkane puasa, yakni wong dikon milih sing aras-arasen poso, aras-arasen ngono ae, gak usah poso gak apa-apa. Terus bayar fidyah iku kawitan poso. Tapi para sahabat akeh sing poso palna. Akeh sing poso timbang karo sing gak poso. Mesti dikeki kelonggaran kan ngono. Fata'ayyana mongko nggih ditentukanlah apa ayakuna yen to ana apa aweh mangan mau iku badalan dari ganti anhu sang poso indal udri nalikane udur maka memberi makan kepada orang miskin ini yakni fidyah ini ditentukan bagi orang yang memiliki udur nek duwe udur maka dia pakai bayar fidyah. Contohnya wong loro sing nemen gak diharapno mari mbek wong tuwa sing wis lemah. Yaqulu ngucap sapa Imam Bukhari rahimallahu taala wa amma syaihul kabir. Ana potai wong tuwa idalam yatik nalikane ora mampu. Sapa wong tuwa siama ing poso faqat at'ama mongko teman-teman aweh mangan sapa Anas. Dadi Anas bin Malik biyen pas wis tuwa gak kuat poso. Dadi meninggalkan puasa dia memberi makan nggih. Jadi fakot at'ama mongko teman-teman aweh mangan sapa Anas badama kabura ing dalam sawise tuwa aman ing setahun au amane utawa 2 tahun. Jadi satu puasa yakni 1 tahun atau dana yakni 1 Ramadan atau 2 Ramadan Anas bin Malik iku gak poso bayar fidyah ketika wis tuwa ana contone kanggone sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pemahaman melane manhaj kita iku apa kembali kepada pemahaman sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ngono. An kulli yaumin miskinan nggih. Saking saben-saben dina miskinan ing wong miskin siji. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma fi Syaihil Kabiri dan berkata pula Ibnu Abbas nggih tentang orang tua laki-laki nggih wal mar'atil kabiri lan wong wedok tuwek padha nggih layas tatiane kang ora nggih kuat karone nggih ayasuma ing yen to poso sapa karone dadi gak kuat poso falyut ima mongko aweh mangan karone maka nakulli yaumin nggih ing bagian saben-saben dina miskinan wong miskin siji dadi wong lanang wedok padha wae gak wong lanang tok nggih dadi wong lanang wedok nek wis abot poso abot dia mergo wis semah wis tuwa maka dia memberi makan orang miskin.
Fayutimu mongko aweh mangan sapa ajizu. Wong sing apes anisyami sing poso ajajan kan apes la yurja kan ora den harap apa jawalu ilange apes. Dadi wong tuwa wis gak ngarah wis apes wis tuwek tenanan. Bimarodin utawa wong loro mang ya. Bimarodin kan loro kana au kaburo. Dadi apese krana loro utawa krana tuwa. An kuli yaumin miskinan. Setiap sehari ya an kuli saking saben-saben dina miskinan wong miskin siji nisfa soin. Separo sok, setengah sok min burin saking gandum au tamrin utawa kurma au ruzin utawa beras. Au nahwiha utawa sepadane gandum, kurma utawa beras min kutil baladi saking makanan kekuatane negara kono. Ning kono sing dipangan biasane apa? Nek sing dipangan sego jagung ya sego jagung. Nek saiki wis gak usum. Cilikanku mono mangane sego jagung terus. Mas Mul paling saya ngunangi Mas Mul yo. Mangane sego jagung terus esuk sarapan karon dikeki asin ngono ae. Heeh, ngono wis enak. Wa miqdaru sa'ilan utawi kadare sak sok iku kiloane warubin takriban nggih. Jadi 2 kilo seperempat kira-kira nggih, sekitar itu nggih. Kurang lebih nggih, takriban kurang lebih. Kurang lebih 2 kilo seperempat iku sak sok nggih. Fayakunu mengkono palitamu an kulli yaumin memberi makan saben dina iku kilo jaromin ya, kilogram 1 kilogram wa mi'atu wa khamsah wa isrin jiroman nggih. Yani kurang lebih nggih takriban kurang lebih kira-kira 1 kilo 125 gram kira-kira di situ kurang lebih sakmono nggih. Dadi ora ono 1,5 kilo. Nek sampean gawe 1,5 kilo wae saithian lha apa dimboi nggih. 1,5 kilo wae nggih gampang hitungane nggih 1,5 kilo. Jadi bayare 1,5 kilo. Nek saulan berarti 1,5 kilo ping 30 ngono nggih. 1,5 kilo ping 30. Saiki enteng asline nggih. Enteng nggih. Hadza utawi iki permasalahan wa in soma lamun poso sapa almarhum wong sing poso soha mongko sah apa siamu posone wa ajzauhu lan ganjarane wong sing nek dekne iku wong loro nggih kleru ya soma mongko poso nggih wa in soma lamun poso sapa almarhum wong sing loro soha mongko sah apa siamu posone wong sing loro wa ajzauhu lan ganjarane wong sing loro nek loro mang kok dhek tetep meso poso mongko posone sah ya posone oleh ganjaran wong tua sing lemah nek meso poso posone sah ya posone oleh ganjaran cuma para ulama mengatakan nek kira-kira madharate ning gone awake dhewe haram poso nek kira-kira madharate nek mokor berat tok gak apa-apa dilanjutno nggih tapi nek madharati maka haram berpuasa bon dilanjutno sampean nek apa-apa nggih iki mengko ana pertanyaan sing penting dijawab mudara setengah jam nggih nek masalah puasa kok maca-maca buku Bulughul Maram terjemahnya juga dibaca kok nek ana sing gak paham ditanyakan bisa artine iso maca dhewe ning ngene bukune nggih mboten napa-napa iki muga apik asline kula teng Bulughul Maram juga bagus iku sampean baca ning kono termasuk ana masalah poso sunah iku oleh dibatalno bering dadi ning ngene hadis iki ana dadi poso sunah misale sampean wis niat poso dadakan dolan ning ngene bojone ana makanan tidak mangan ya wis gemang asline aku poso terus mangan gak apa-apa batalno poso itu boleh puasa sunah itu puasa sunah boleh dibatalkan iku ana sampean maca mawon Bulughul Maram niku mungkin nek ana sing kurang pas di tak wacane iki napa ini ki mau menjawab pertanyaan ya pengen tok nek penting nggih mboten napa-napa disampaikan dulu monggo mboten napa-napa nggih nggih. Piye mang pertanyaan dari awal piye? Belum melaksanakan qobliyah subuh nggih. Ya sampean telat sampean ning akhir-akhir mawon saja ampun telat kan nonton mawon. Qobliyah subuh niku sampean kalau bisa qobliyah subuh di rumah juga enggak apa-apa. Tapi dilaksanakan setelah salat subuh itu. Ndak pernah dengar kula. Yang jelas kalau sholat malam, ya sholat malam qiyamul lail Rasulullah itu pernah nggih. Rasulullah pernah nggih
apa itu ketika sholat lail itu terlewat Rasulullah mengkondok di siang hari tapi tidak jadi ganjil genap gitu. Jadi kondok siang hari. Yo. Nggih. Qobliyah subuh mboten ngertos ilmune kula nek telat kula nggih mboten qobliyah masalahe. Nggih. Dadi diusahakan mboten telat mawon nggih. Nggih, ampun telat nek pengen legaran utawa zaman siap-siap sholat di rumah 2 rakaat dulu. Ada langsung sholat. Ya, kalau seperti itu aslinya jenengan ningali jadwal subuh, ngaten nggih. Ya, jadi nek bagaimana ketika sholat subuh itu kita telat qobliyah dikarenakan nggih. Musolane bar adzan langsung segera qomat, kan ngoten nggih? Nah, itu maka kita melihat jadwal waktu sholat. Bisa jadi musola tersebut jadwal adane melebihi jadwal waktu. Misalnya meskipun belum adzan ya, ketika jadwal waktu sholat sudah masuk, jenengan sholat qobliyah di rumah juga bisa. Nggih, mego langsung qomat. Wanita kan sebagian sholat kan di rumah. Kenapa? Bagi wanita kan sebagiannya sholat kan di rumah. Nggih, tapi di musola di masjid tidak dilarang oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan bahkan tadi telat dia memburu kebelah subuh kan di rumah kan enggak apa-apa kan. Nggih, enggak apa-apa. Memang sholat sunnah kan baiknya di rumah. Nggih, jadi qobliyah di rumah terus sampai ke musola nggih. Tapi di masjid juga boleh nggih. Jadi ini kalau jawab pertanyaan mungkin mboten bar nggih. Tak bacane dulu semua nggih. Assalamualaikum Ustaz, tanya Ustaz, saya ibu rumah tangga yang KB implan itu sing dikek ning tangan apa niku nggih. Dan haid saya tidak teratur. 1 minggu haid, 1 minggu suci. Iki paling wong iki melok bingung masalah haid iki paling. Dan kadang-kadang haid saya sampai 2-3 hari. Jumhur ulama dan menurut penelitian dari beberapa generasi, mulai sahabat, tabiin enggak ada haid sampai 2-3 hari. Jadi haid itu maksimal 15 hari. Itu jawaban pertama. Urung tak jawab tapi nggih. Bagaimana cara menghitung puasanya nanti Ustadz? Ya nggih mungkin. Terus kemudian tentang sholat taraweh. Yang gerakan cepat dan witirnya 3 rakaat, tapi cara mengerjakannya dipisah 2 rakaat salam plus 1 rakaat salam. Saya mendengar imamnya niat sholat witir. Apakah yang demikian itu ada hadisnya, Ustadz? Terima kasih atas jawabannya dari Ustadz. Tak wacone sik pisan nggih. Assalamualaikum Ustadz, mohon nasihatnya di musola dekat rumah saya kalau sholat taraweh 23. Taraweh 20 rakaat plus witir 3 rakaat. Imamnya gerakannya cepat, meh podo. Dadi kok jawabannya kan iso ringkes. Dan tidak tumak ninah. Nah, ini tidak tumak ninah gak usah melo. Karena itu saya tidak sholat taraweh berjamaah di musola. Saya sholat taraweh sendiri di rumah dengan 11 rakaat, taraweh 8 rakaat plus witir 3 rakaat. Mengerjakannya berusaha semampu saya sesuai sunnah Nabi dengan tumak ninah dan istirahat. Yang demikian itu lebih abdul mana Ustadz? Berjamaah di musola atau taraweh sendiri di rumah karena keluargaku memilih berjamaah di musola. Nek di musola ini cepat gak tumak ninah maka tidak sah, maka lebih baik sendiri di rumah. Kan ngoten kan gampang toh? Engko jawaban liyane mungkin iki bareng sing ngarep iki mau. Yang kedua, apakah ada bacaan khusus dari Nabi di waktu istirahat salat taraweh? Tidak ada. Nek istirahat sampean baca apa saja, dzikir apa saja, baca Al-Qur'an, tidur juga boleh. Apakah boleh waktu istirahat digunakan untuk membaca Al-Qur'an? Boleh. Wis tak jawab berarti, atau juga istighfar. Nggih, digunakan apa saja, intinya istirahat. Nggih, maka salat tarawih iku istirahat 4 rakaat istirahat. Ya lah apa terserah. Nggih, bahkan nasihat boleh ya? Boleh terserah. Pokoknya enggak ada tuntunan khusus. Yang penting istirahat. Terima kasih Ustaz atas nasihatnya. Bon, sing iki tak jawab masalah haid. Iki penting, paling wong lanang bareng ya akeh sing ora ngerti. Ya kan? Ya Mas ya. Angel masalah haid niku nggih. Jadi iki mau pertanyaane tak ulangi ya, aku gak iso jawab. Assalamualaikum Ustaz, tanya Ustaz. Waalaikumsalam, tanya. Saya ibu rumah tangga yang KB implan dan haid saya tidak teratur 1 minggu haid 1 minggu suci.
dan kadang-kadang haidnya sampai 2-3 hari. Bagaimana cara menghitung puasanya nanti, Ustaz? Nah, ini. Jadi yang pertama, ketika orang mengalami mengeluarkan darah, dirungokke nggih, mengeluarkan darah yang terus-menerus lebih dari 15 hari, misalkan, itu dia mengetahuinya haid atau tidak, itu ada 3 cara. Yang pertama, dia mempunyai kebiasaan haid yang jelas. Saurunge KB kebiasaan haidnya piye? Ngoten nggih. Saurunge KB kebiasaan haidnya piye? Nek dia biasa haid misale nggih. Misale biasa haid 7 hari, maka dia mengambil 7 hari. Gak kabeh dihitung haid mboten. Nggih, mergo dia kebiasaane. Jadi biasane dia nek wis duwe kebiasaan lho nggih. Nek gak ada kebiasaan memang gak jelas dari awal nanti. Jadi nek ada kebiasaan maka sesuai kebiasaan HT. Biasa 7 hari berarti dia mengambil 7 hari. Dalilnya apa? Dalilnya Ummul Mukminin. Dalilnya dari sabda Nabi kepada Ummu Habibah. Yani ya Ummul Mukminin Romlah binti Abu Sufyan nggih, Ummu Habibah, Ummul Mukminin. Terus Nabi Kuthi menengo sira, yakni gak poso, gak salat qadra makanat tahbisuki nggih. Ing kira-kirane ana nggih. Sapa sira iku ana apa ma nggih. Sakira-kirane perkara kanat kang ana apa ma iku tahbisuki nggih. Menahan ki ing sira apa haiduki haidira tsumma tasili wasolli. Jadi dikongkon menahan sesuai kebiasaan hete. Jadi nek sampean kok metu terus, biasane nggih biyen-biyen saurunge wis ndek kebiasaan mengko wanita ndek kebiasaan dhewe ana sing mokur 3 dina angger ulan 3 dina ana sing 7 dina angger ulan 7 dina kurang lebih 7 6 itu nggih. Iku mengko umume haid antarane 6 mbek 7. Jadi nek ngerti kebiasaane pakai kebiasaan nggih. Sing kedua, carane meneh membedakan darah haid. Mengko darah haid mbek gak haid itu beda. Iki wong wedok sing ngerti. Nggih, membedakan darah haid iku warnane hitam, kental dan berbau. Tuan, sing bukan darah haid itu merah biasa, merah darah biasa. Nggih, tidak berbau. Nek iso bedakno darahe. Nggih. Dalile apa? Dalile sabdane Nabi, "Idza kana damul haidi fa innahu aswadu yu'rafu." Darah haid itu warnanya hitam dan diketahui. Nggih. Maka janganlah kalian tahanlah dari salat. Nggih. Tapi ketika sing keluar gak haid, nggih, maka terus Nabi dikongkon dikongkon selesai mandi terus kemudian sholat gak apa-apa. Fa inna huwa irkun, maka dia itu penyakit. Jadi nanti diketahui dengan warna. Yang pertama diketahui kebiasaan hari-hari ini dulu. Yang kedua nek gak iso diketahui dengan warna darah haid. Wong itu mesti nengeri lah darah-darah dhewe nggih. Ambun-ambune dhewe, ning gone dhewe diambu kan gak piye-piye. Nggih. Terusan yang ketiga carane apa? Nek gak duwe nek kebiasaan itu gak tahu. Nggih. Terusan gak iso nengeri darah haid piye sing gak haid piye gak paham, nggih. Maka dia menahan diri nggih dari puasa dan dari sholat pada umumnya wanita haid, yakni 6 atau 7 hari. Dikarang sesuai umume wong wedok haid 6 atau 7 hari. Dasare apa? Dasare sabdane Nabi Muhammad SAW kepada saudarane Ummul Mukminin Zainab binti Jahsh nggih, yakni sapa Hamnah binti Jahsh. Jadi apa itu inna mahya raqdatun minasyaiton. Sesungguhnya darah yang keluar itu adalah gangguan setan. Fatahayyadi sittata ayamin aw sab'ah. Jadi maka jadikanlah dirimu berstatus haid antara 6 atau 7 hari. Kemudian mandi nggih. Kemudian setelah suci maka salat dan puasa fa inna kadzalika yujzi'uki. Maka sesungguhnya dengan menjadikan haid hanya 7 hari itu sudah mencukupi dirimu. Muga gak iso bedakno, gak ndek kebiasaan, gak iso bedakno warna darah. Maka seperti itu. Jadi maksimal haid itu 15 hari, gak mungkin lebih dari 15 hari. Secara penelitian orang-orang wanita mulai zaman Nabi sampai tabiin sampai tabi'ut tabi'in semuanya haid itu maksimal 15 hari. Gak ono sing nek 20 hari kok mengeluarkan darah, mesti nek diteliti kok ternyata itu darah istihadah, yakni darah sing warna merah biasa. Kan ngoten nggih. Jadi
apa 15 hari maksimal itu meskipun ulama yang ngarani gak ono batas maksimal, gak ono batas minimal, tapi kenyataannya dari generasi-generasi maksimalnya hanya 15 hari. Yang berpendapat maksimal 15 hari itu Sayyidina Ali. Untuk sahabat, gak usah khawatir. Terusan tabiin juga yakni Atok nggih. Al haidu yaumun ila khamsa asrotan. Haid itu minimal 1 hari 1 malam, maksimal 15 hari itu dari tabiin. Nah itu permasalahan haid itu angel memang. Nah terusan carane roh berhentine piye Ustaz? Kan ngoten. Berhentine didelok nganggo kapas, nggih. Jadi nek isih masa-masa haid, jadi nanti ngene lho, masa haid itu maksimal kan 15 hari. Otomatis minimal suci 15 hari. Sampai nek bar haid, nggih, haid wis bar bersih, terus jangka beberapa hari, nggih. Setelah 15 hari kan wis bersih. Misalnya setelah beberapa hari lagi 7 dino kok metu darah neh, maka itu bisa dipastikan bukan darah haid. Mergo suci ku minimal 15 hari. Nek wis jangka 15 hari lagi keluar darah, maka itu kemungkinan haid. Kan ngono, lagian. Kan seperti itu. Nggih. Jadi ngitungnya ngoten, mungkin ditengeri nggih, masa-masa haid 15 hari ini nggih. Misale nggih. Kebiyen zaman Nabi ku wis ana sinten yo sahabat-sahabat teko ning gone Bunda Aisyah nggih. Teko ning gone Bunda Aisyah. Terus neng kono sahabiah iku ambek nggo kapas diadai tas. Isine bekas bercak warna kuning. Bekas bercak warna kuning. Jadi dijajal isih ana bercake warna kuning utawa warna tanah nggih. Rusuh isikan. Terus Bunda Aisyah ojo keburu-buru mandi suci nggih. Karena apa tunggu sampai bersih putih. Dan ini mbok cek kok wis putih baru mandi. Habis melahirkan itu sampai 40 hari maksimal ya. Tapi minimalnya sedina iso sak tetes bisa. Jadi untuk membedakan warna gitu. Nah, warna itu macam-macam gitu. Jadi berhenti setelah bersuci, darah keluar lagi setelah beberapa hari. Nah, jadi bar bersuci wis resik ya, wis putih. Beratus gang pirang dina metu neh kan bingung juga nggih. Ya. Nek isih masa-masa 15 hari mau kok warnane warna haid nggih, maka dihukumi haid. Masa 15 hari lho nggih, muga maksimal haid 15 hari. Mulai sampean mulai metu haid pertama harus sampean catet. Nggih sampai masa 15 hari nggih. Engko mendek isih eling-eling. Engko kok urung tok 15 dina kok metu neh, kok warnane isih warna haid, maka iku haid. Kok ternyata warnane metu neh tapi warnane keruh coklat, maka itu tidak haid, tidak haid. Ya, jadi metu mesti isih masa haid tapi wis bar senggang bersih, bar putih resik, kok metu keruh nggih, yakni dijajal nganggo kapas kok keruh, nggih, kuning kekuning-kuningan, maka itu tidak haid nggih. Menurut riwayat Imam Bukhari nggih. Jadi dulu nggih, kunna lana udul kudrata wasufrota syai'an nggih. Jadi dulu kami nggih, para sahabiah Nabi nggih, tidak menganggap nggih keruh kecoklatan bean warna kekuningan yang keluar nggih setelah masa suci. Yakni wis baradus, wis dicek nang lho Pak nggih. Wis dicek kok wis gak ana warnane apa blas, wis dicek gak ana warnane blas, terus mandi gang pirang dina metune. Nek metune keruh apa keruh kecoklatan utawa metune iku apa mang kuning nggih, kuning nggih. Metune kuning maka iku tidak usah dianggap kan nek. Tapi ketika iku metune bersambung mbek hete mang saurunge suci, saurunge bersih, maka isih diitung. Ngoten nggih. Paham nggih maksude? Jadi posone ya iku mang sampean delok sampean ngitunge dhewe nggih, diitung dhewe nggih. Jadi nek pas hete sampean catet mawon ben sampean gak bingung mungkin nggih. Jadi iso nek nyatet iso menentukan kebiasaan dan bisa menentukan kapan dia benar-benar haid. Mergo engko antara haid satu dan yang lainnya tidak boleh kurang dari 15 hari. Ya, tidak boleh kurang dari 15 hari. Itu menurut mazhab jumhur ulama. Jadi gak awur-awuran ya. Tentang sholat tarawih. Nggih, masalah haid sampun nggih. Ngoten mawon nggih. Dadi ngitunge ngoten mawon nek duwe kebiasaan wis penak. Nek roh warna darah haid ya iso bedakan ya penak. Utawa nek gak iso blas pek wae 7 dina ngoten mawon.
Ono dalile kabeh dan seandainya keliru tidak berdosa karena sudah berijtihad dengan dalil. Jadi jenengan gak berdosa. Tentang sholat tarawih, tentang gerakan cepat. Tadi tak jawab ketika cepatnya nggih. Ketika cepatnya itu apa? Gak tumakninah, maka tidak sah, gak usah melok tarawih sing model ngono ku. Mergo tarawih Nabi ku panjang, 8 rakaat itu panjang, nggih sehingga zaman Umar itu pertama kali disuruh 11 rakaat tapi panjang. Wong-wong capek akhirnya didadekno 20 rakaat ora patek panjang, kan ngoten. Terus akhirnya zaman sahabat masih juga isek kepanjangan macane, mergo Nabi Muhammad macane surat Al-Baqarah terus sampai salah jute niku. Kan ngoten. Terusan akhirnya zaman sahabat ono sing sampai 39, yakni semakin dibagi banyak jumlah maka nanti semakin pendek baca Al-Qur'ane. Ngoten lho nggih. Ben ngadeke gak patek suwe, intine kan ngoten. Dadi nek sampean salat 8 kudune ya suwe kan ngono. Nah, ten ampe. Ah, iku mengko ya wis wong saiki kan ngoten nggih. Ya tapi ya sah ya oleh ganjaran, tapi ganjarane gak koyo ganjarane sahabat sing dawa-dawa nggih. Mungkin. Nah, iki tak bahas mungkin nggih. Jadi tak bahas mungkin isih enak seperempat jam untuk bahas masalah kuwi. Terus dan witirnya 3 rakaat tapi cara mengerjakannya dipisah 2 rakaat salam plus 1 rakaat. Piye hukume? Nah. Oleh ndak iku? Nah, iku pun nggih para ulama bingung, termasuk Gus Baha juga iskal. Artinya iskal ya apa? Janggal dengan 2 dikatakan witir padahal sudah salam kan ngoten nggih. Nah, janggal juga itu Gus Baha. Dan juga Imam Syafi'i di dalam kitab Al-Um ketika berbantah dengan Imam Robi. Imam Robi itu mendatangi Imam Syafi'i, "Wahai Imam Syafi'i, aku suka salat witir itu 2 rakaat salam kemudian 1 rakaat." Jadi Imam Syafi'i, tidak ada yang bisa membenarkan yang kamu katakan tersebut, yang kamu lakukan, jadi Imam Syafi'i. Itu sungguh aneh. Salat witir kok 2 rakaat. Itu Imam Syafi'i sendiri seperti itu memang Imam Syafi'i. Tapi nek Syafi'i ya wis umum 2 rakaat salam terus kemudian 1 rakaat. Bagaimana hukumnya? Nanti dibahas sebentar. Ya, itu berarti enggak asli dari Syafi'i ya. Perlakuan seperti itu. Syafi'iyah. Syafi'iyah itu berarti kan Pengikuti Imam Syafi'i. Nggih. Bukan Imam Syafi'i. Terus saya mendengar imamnya niat sholat witir, apakah yang demikian itu ada hadisnya? Untuk melafadzkan niat tidak ada hadisnya, tapi sholatnya tetap sah. Sudah tak jawab tadi. Terima kasih. Masalah sholat witir. Kenapa kita membahas sholat witir? Di antaranya man qama ma'al imami hatta yang shorifa kana lahu kutiba lahu qiyamu lailatin. Barang siapa yang ikut sholat jamaah bersama imam sampai selesai, berarti sak witire nek cara tarawih nggih, kutiba lahu qiyamu lailatin, dia dicatat sholat semalam suntuk. Iku hasbabun nuzuli hadis iki. Nabi Muhammad malam 26 kalau enggak salah iku sholat di masjid, diikuti sahabat sholat tarawih itu sampai setengah malam. Ora sediluk tok jam 09.00 ngono ae gak, sampai setengah malam. Terus sahabat muni, "Wahai Rasulullah, pengen ditambah kita ini." Njaluk nambah wis setengah wengi. Sholat barisa sampai setengah wengi ku, cara iki jam 10 nganti tengah wengi ku sahabat njaluk nambah. Jare Nabi, "Man qama ma'al imami hatta yang shorifa kutiba lahu qiyamul lailatin." Barang siapa yang sholat bersama imam sampai selesai dicatat sholat semalam suntuk. Berarti iki wis leren lah turulah dicatat sholat ngoten. Dadi elok saiki witire. Nah, nggih tak bahasno saithik nggih. Jadi nek amaliah Nabi sholat witir itu tidak dipisah, ngoten nggih. Dan ada dipisah iku ada riwayat hadis dipisah tapi iku penafsiran. Jadi tidak dipisah. Jadi antarane sholatul laili matna fa idza khasya'atumus subha sholat rakaatan wahidatan. Salat sak rakaat tok, sak rakaat boleh sampean nggih. Terus kemudian Nabi juga kana Rasulullah SAW yutiru bi talatin la yaqudu illa fi akhirihinna. Nabi salat 3 rakaat witir dan tidak salam kecuali di akhirnya saja. Nggih. Jadi 3 langsung Nabi. Nek riwayat liyane 5 langsung nggih. Jadi salat 13 rakaat terusan 5 langsung nggih. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat bengi nggih yusolli minal laili nggih talata asyrata rakaatan 13 rakaat yutiru min dzalika bi khamsin. Salat 5
witir 5 rakaat. La yajlisu fi syai'in illa fi akhiriha. Gak duduk nggih, tasyahud, gak salam kecuali ning akhire. Dadi 5 langsung. Jadi sifat salate Nabi witir iku 3 langsung siji ya karuane siji ya. 3 langsung, 5 langsung, ana riwayatne 7 langsung nggih. Terusan ana neh 9 juga langsung tapi dikei tahiyat sing nomor 8. Ya kan, terusan lagi berdiri lagi yang ke-9. Nah. Enggak sama piye? 2 rakaat plus 1. Nah, iki urung tak terangno. Nggih, iki tak barno iki pokoke bar iki terus wis. Nggih. Jadi sing asli nggih, sing asli sholatul laili wan nahari rakaatani terose sahabat Ibnu Umar. Salat malam dan salat siang hari itu 2 rakaat. Ini termasuk dalil sing ngarani Syafi'iyah ngarani salat tarawih 4-4-3 gak sah. Jadi Syafi'iyah ngarani salat tarawih 4-4-3 gak sah, Pak. Iku dalile Ibnu Umar. Ibnu Umar mengatakan sholatul laili wan nahari rakaatani. Salat malam dan salat siang, yakni salat sunnah nggih, mboten salat wajib, itu 2 rakaat. Itu manhaje Ibnu Umar, yakni ulama dari kalangan sahabat. Ya. Jadi sifatnya salate Nabi nggih, sing pertama 13 rakaat, 2 plus 1. Iku sebanyak 13 rakaat. Nggih, hadis riwayat Muslim. Sing kedua 13 rakaat lagi 2 plus 5. Apa langsung 5 sing tak wacana mau nggih, riwayat Ibu Aisyah. Nggih, iki riwayat Imam Muslim juga kuat nggih. Terus kemudian 2 plus 1 11 rakaat Imam Muslim. Sampai lakoni kabeh mawon, gonta-ganti. Terus kemudian riwayat Ibu Aisyah 4 plus 3. Dan ini karena tidak dikatakan tasyahud dan tidak dikatakan salam, maka sebagian ulama menafsirkan itu maksudnya 4 istirahat, bukan 4 salam. Salame 2 salam, tapi ketika oleh 4 terus istirahat. Itu ditafsirkan ke situ. Tapi 4 plus 3 ini pemahamannya Imam Abu Hanifah. Abu Hanifah mengamalkan 4-4-3. Jadi ono tabiin Imam Abu Hanifah. Terus ono 8 rakaat tanpa salam plus 1, yakni 11 rakaat dilakoni 8 tanpa salam, nggih. 8 terus tahiyat, terusan plus 1 lagi salam. Terus kemudian ditambah lagi 2 rakaat sambil duduk. Iki termasuk dalil apa? Boleh salat sunah meneh setelah witir. Oh, kan wong takok wis bar witir nang omah pengen salat piye Pak Ustaz? Iki dalile Nabi ku pernah salat 8 rakaat. Terus kemudian 1 rakaat, kemudian salam. Berarti wis diwitir kan? Terus kemudian sholat lagi 2 rakaat. Berarti setelah witir boleh sholat sunnah maneh. Iki ana dalile. Terusan ketika Rasulullah wis tuwa, Rasulullah sholat 6 rakaat tanpa salam, terus tahiyat, terus kemudian berdiri lagi 1 rakaat, kemudian baru salam, terus baru kuwi sholat 2 rakaat maneh sambil duduk. Ini dibolehkannya sholat setelah sholat witir. Hadis riwayat Muslim juga. Ono Nabi iku ning riwayat Imam Muslim 2 rakaat kemudian tidur. Sampai mendengkur malah riwayat iku. Terus kemudian sholat 2 rakaat maneh, kemudian tidur lagi. Terus kemudian 2 rakaat maneh, terus tidur lagi. Begitu bangun sholat 3 rakaat. Riwayat Imam Muslim. Lho, akeh to? Sampean pengen praktek endi sing luwih afdol ya gonta-ganti dipraktekno. Ya kadang ya 22, kadang ya 13, kadang ya 11, ngono kadang ya 9 terserah nggih. Niku wudu malih nang mboten? Non? Nabi tidur terus sampai wudu nggih, wudu. Tidur, wudu, terus salat naik. Itu berarti hanya 22 kali 3. Nggih. 2 kali 3 berarti 6 rakaat, terus witir 3 rakaat piro? 9 gitu. Nah, mulanya sampai nek pengen 13 monggo, 11 monggo, 9 monggo terserah. Terus salat tarawih pada masa sahabat iku ana 11, ana 13, ana 21, ana 23, ana 39 monggo apa iku salatul laili matna kae. 22 faidah khosyah nggih ketika kamu takut subuh nggih, maka ditambah 1 witir. Berarti
rakaat. Mulane ana imam madzhab sampai kadang salat bengi 100 rakaat itu memang bener. Dia mulai isya iki salat 2 rakaat, bareng ape subuh lagi witir kan ngoten. Terus pertanyaannya yang terakhir nggih, wis sampai bar, karek 4 menit. Ustaz tadi belum disebut. Napa? Yang pada umumnya tarawih yang pakai 11 rakaat, 2 rakaat salam, 2 rakaat 4 kali. Nggih. Setelah itu witirnya 3 kali salam. Heeh. Tidak sum. Gak ono ning nggone hadis Nabi kan? Dalilnya enggak ada. Nggak ada, tapi Nabi pernah mengatakan apa al witru hakun ala kulli muslimin nggih. Nggih. Jadi witir itu hak atas setiap muslim. Faman ahabba ayyutira bi khamsin falyaf'al. Barang siapa yang ingin witir 5 rakaat silahkan. Nggih. Ya terus kemudian barang siapa ingin witir 3 rakaat silahkan. Dan barang siapa ingin witir 1 rakaat silahkan. Ono hadise. Berarti sampean terserah witir mbok gawe 3 rakaat langsung bisa. Walaupun enggak ada dalil langsung tapi dengan dalil Ada perkataan Nabi, ya ini terserah nggih. Mulane man ahabba ayyutira bi khamsin falyaf'al. Wa man ahabba ayyutira bi thalathin falyaf'al. Wa man ahabba ayyutira bi wahidatin falyaf'al. Sak karepem. Berarti sampean mung nglakoni ngono sah, Pak. Kan ngoten. Lho gampang to. Terus saiki sing dipedhot kok jurung-urung witir nang omah Bu, muga gak oleh keutamaan salat semalam suntuk nggih. Nek salate ning omah witir muga gak sampai selesai. Jadi ana riwayat nggih. Imam Bukhari meriwayatkan dari sahabat Abdullah bin Umar. Jadi Abdullah bin Umar nggih. Jadi bahwasanya Abdullah bin Umar nggih, Abdullah bin Umar. Jadi anna Abdullah bin Umar kana yusallimu bainar raq'ati war raq'ataini fil witri. Adalah Ibnu Umar nggih, anna Abdullah bin Umar nggih, kana yusallimu. Dia itu salam nggih. Ya, jadi Umar itu salam, Ibnu Umar nggih. Ibnu Umar salam Abdullah bin Umar. Berarti ulama pada zaman sahabat nggih. Ya. Kana Abdullah bin Umar kana yusallimu bainar raq'ati wa raq'ataini. Antara 1 rakaat dan 2 rakaat dia salam. Fil witri di dalam salat witir. Jadi riwayatnya tok nggone Abdullah bin Umar nggih. Hatta ya'muru bi badi hajati gak trimo dipisah tok. Bar salat 2 rakaat witir salam terus kemudian berbicara dhisik lagi 1 rakaat. Iku Abdullah bin Umar. berarti witir 2 rakaat salam boleh. Plus 1 sah. Seperti umumnya layaknya. Ya, sah. Boleh. Nah, tapi nek kula memilih sing Abdul langsung karena itu apa yang dikerjakan Nabi secara berturut-turut. Namun yang dikerjakan sahabat ini karena tidak ada sahabat-sahabat yang lain yang menentang Abdullah bin Umar, maka ini menjadi syariat juga dibolehkan. Pada dasarnya witir kan ganjil. Nggih. Dan 2 rakaat kok salam. Dan ini pemahamannya Abdullah bin Umar, ulama sahabat. Dia mengatakan 2 rakaat itu bagian dari witir dipisah. Berarti nek ngono wong iki ya oleh. Loh, kan ngoten. Mulane kita itu ketika belum tahu, kadang-kadang ilmu yang tersembunyi itu ternyata sudah dipraktekkan dan bahkan orang yang mempraktekkan tak takoki gak roh dalile. Begini loh Ustaz, pertanyaan beliau itu ada 2. Karena dia tidak menghendaki witir itu ada salam 2 kali. Dia memahami bahwa witir tadi ganjil, dia akhirnya pulang. Akhirnya kalau pulang nggak dapat sholat semalam suntuk rugi. Yang kedua, ada orang karena pemahaman Nabi tidak lebih daripada 11 rakaat. Nah, pada umumnya mereka itu 20 rakaat. Dan dia 8 rakaat. Terus pulang. Terus witir di rumah. Ndak, 20 rakaat juga disyariatkan karena sholatul laili masna sakar pemulane nek sampean pengen roh rujukane sahabat Nabi, yakni apa sahabat Nabi pada masa kekhalifahan apa itu masih khulafaur rasyidin itu bahkan mengerjakan sampai ada tadi 11, 13, 20 juga ada. Bahkan ada sampai 39. Teruskan biar dapat. Dia juga punya keyakinan 20 oke, masna. Tapi karena cepat, dia enggak senang. Ya, nek cepat akhirnya kan enggak mau mengikuti terus. Loh, nek cepat juga usah melok 8-ne ya ora usah melok pisan to. Nah, sekarang solusinya supaya mendapatkan pahala seperti semalam suntuk. Nggih. Kalau yang seperti itu enggak pas. Sholat sendiri di rumah berjamaah dengan suaminya bagaimana? Bisa. Cuma memang sholat taraweh itu aslinya nggih
sholat tarawih itu aslinya itu di masjid. Karena di tempat umum meskipun boleh sendirian. Mergo sholat qiyamul lail itu boleh sendirian. Sahabat Nabi setelah tinggal Nabi wafat salat sendirian-sendirian. Tapi sing luwih afdol sholat tarawih itu di masjid atau di musola. Adapun sholat di rumah dengan suaminya dengan anaknya dapat pahala sama. Ya ini dapat sholat semalam suntuk bersama imam. Nek imamnya anaknya atau bojone misalnya. Berjamaah kan bisa. Nggih, sing penting berjamaah. Nggih, sing penting berjamaah. Jadi apa iku anna Abdullah bin Umar kana yusallimu bainar rakaati war rakaatain fil fitri hatta ya'muru bi badi hajatihi. Bahwasanya Abdullah bin Umar dia itu adalah nggih mengucapkan salam antara 1 rakaat dan 2 rakaat salat witir sehingga dia itu bahkan dia itu memerintah sebagian hajatnya. Jadi di sela-sela itu malah leren omong bering. Itu Abdullah bin Umar dan ini tidak ditentang oleh para sahabat Nabi yang lain sehingga ini juga sah dan riwayatnya Imam Bukhari. Tapi nek cara kula tetep luweh afdol sing 3 langsung. Tapi nek Syafi'iyah mengatakan lebih afdol dibagi karena apa? Karena makana aktsaru fi'lan kana aktsaru fadlan. Nek akeh penggaweane ya akeh keutamaane. Mergo apa? Akeh tambah salam, tambah tahiyat kan tambah akeh kan ngoten niku nek Syafi'iyah. Tapi nek kula milih langsung tapi tidak mengatakan yang 2 dipisah tidak sah nggih. Kula tetep nyatakno sah. Ngoten nggih. Dan ini ada nggih hadis ini riwayat Imam Bukhari ada di kitab Fikih Muyasar dan disahkan nggih, didengarkan dulu nggih. Didengarkan dulu ben kuat hujahe. Nggih, karek saya tok iki. Didengarkan dulu ben kuat hujahe nggih. Hadis Ibnu Umar ini nggih, riwayat Imam Bukhari ini ditulis di kitab Muyasar yang disahkan oleh Mufti Arab Saudi. Jadi 2 rakaat plus 1 sah. Mboten kula niku. Hadise riwayat Imam Bukhari. Dadi sampean gak usah ngenyek sing 2 plus 1. Wallahu taala alam. Nggih sampun selesai nggih wis bar marae wis dalu. Wayahe mulai wayahe buka nggih muga-muga ketrima kabeh amale. Ambekan wong sing ngekeki manganan wong sing buka oleh pahalane lali aku mang ya. Oleh pahalane wong sing poso gak ngurangi pahalane wong sing poso. Mulane sregep-sregep ngekeki manganan wong sing poso. Nggih wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.